Tangane. Oi, ora tekane santai. Arep mumukan teko ngendi iki tangane. Karto. Blek apamu, Nang? Di sebelah apamu mau? Bokong. Oh, ngerti nek bokong kuwi pasangan kok ya. Asli kok. Le, lah lah lah. Gelo. Gelo gelo gelo. Arti nggo foto cap rambak nggih, Pak. Ora, kowe ngerti apa ora? Bapak kuwi kok medio moto, ki ora kok ngefan ning aku ki ora. Lah ning piye? Engko ki anggo weden anak putune. Oh. Dadi kowe cah cilik ki anake apa putune ra gelem maem, fotone dirohke, yo gelem maem ra cathek iki lho ngono. Oh. Ngoten, ngapunten menawi badhe mundhut dolanan ngeten iki entene teng metesih, Pak. Ora enek. Wis medhok to, yuk. Aku pegel. Medhok piye? Medhok. Wah, ora teko mburi rek medhok. Loh, bapak ibu ini pengen persok loh. Ya, wes kene aku pegel tenan aku. Sugeng siang cakire. Asem cakire untumu ya. Piye ta? Cacile o cakire. Eh lah nek ora gedhe kuwi apa senenge? Cilik. Oh, wis ganti ta? Ganti untune. Untuku ora ganti kok panggah ngene iki. Oh, dadi ora cakire. Ora, kuwi cacile yen cakire. Yen cakire kuwi anak-anak asu ngono lho. Yen cilik kuwi cilik-cilik. Anak asu apa? Kirik. Kirik kuwi mau apa? Kirek ya kirek anak-anak asu. Oh, anak asu. Ya alhamdulillah Mbak Suyi. Nggih. Menika saged pinanggih wonten dalipun Bapa Irwanto bakule ayam. Ya. Ana pasar ndi? Pasar Kirangan. Pasar Kirangan. Mangu. Mangu. Oh, pasar Mangu. Oh, nggih. Elok, matur sembah nuwun. Berarti kok suguhane pitike pupu gendeng sitok-sitok, Mas. Ora anakku ndas ae kok. Lah ngopo kok ndas? Nggo notol kowe kuwi. Cara cedhoi. Ki matur sembah nuwun kagem Bapak Irwanto. Sampun maringi rejeki, mugi saestu berkah barokah. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Mugi sabibaripun kagungan hajat menika usahanipun tambah ngrembaka kemawon. Amin. Tambah sukses ayamipun laris manis. Nggih. Ayame mboten do pileren. Ora, Pak. Oh, penyakit sapi ngono kae entek sapine padhoan. Lah penyakit apa karo? Gudiken. Ngawur. Ki nyarengi para tamu ngrahapi pasugatan engga sampun katur, Bu. Ketoke metu sop. Ki lelipur lumantar lelagon ingkang jumbuh kali kawontenan. Larasipun menapa? Barang kewala. Derek tetunggu ki dumateng temanten kekalih, mugi anggenipun ngayahi bebrayan enggal saged to langgeng selaminya. Amin. Amin. Manten kakung saka ndi, Mas? Saking omah. Iki teko tenanan kok. Saking ledoh Sroyo. Oh, berarti tonggo. Beda. Oh, Sroyo. Beda kecamatan wis beda kabupaten. Nah. Oh, ngono. Yen Mas manten menika ngledok Sroyo Jaten Karanganyar, yen mriki ngledok sawahan ngemplak Boyolali. Oh, lah iya padha ngledoke ya. Dadi kok bar kuwi ngledok-ngledokan. Rek iso ya. Heeh. Ya 6666 lah mesane. Neme Mas. Indil-indile ra anu, lagi loro mesane. Mingkar mingku. Reng ukara. Mriku niku wetan ya, Bu, nggih. Ngapunten wingking ingkang lenggah wonten wetan ketingal uncek mboten, Pak, Bu. Boten. Boten. Niku nggih mboten nonton TV ne. Ala-ala. Rene TV ne. Rene. Wong syuting laris tanpa leren lho. TV kok cupet iki lho. Mboten nenten TV ne. Terus aku digendong. Wah, mboten ra karo-karo to, Jan. Lumayan lah.
Aja ngentut lho ya. Awas kowe. Awas nek pipis lho ya. Ora ora santai. Tempese diagem urung. Pun pun. Ompo. Aja kon repot kon nggon susuk-susuk kan lho. Ketinggal, Pak. Nggih. Pun nggih monggo Bu sekecake. Nggih, kaya anak kula. Sing penting mboten jaluk mimik ngoten mawon. Pak kados nggih. Ampun. Potel kok, Pak. Apa nih sing potel? Mau tumun cerangah no arep mimik. Mite. Oh, mite. Kene-kene. Karono. Aja tintrak-tintrak. Ayo ha, boteran. Lho. Mati. Lho, rasido mangan mesakne iki lho. Eh, kuwi depis sae lho. Isin. Isin kepiye gila. Petok bebepe isin. Gila isin. Sinawong res. Mene kitung. Mau diceblek apamu, Nak? Sebelah apamu mau? Bokong. Oh, ngerti nak bokong kuwi pasangan kok ya. Asli kok. Le, lah. Gelo. Arep dinggo foto cap rambak nggih, Pak. Ora, kowe ngerti ora? Bapake kuwi kok medio moto. Ki ora kok ngefan ning aku ki ora. Lah ning piye? Engko ki anggo weden anak putune. Oh. Dadi kowe cah cilik ki anak apa putune ra gelem maem, fotone dirohke, yo gelem maem ra cathek iki lho ngono. Oh, ngoten ngapunten menawi badhe mundhut dolanan ngeten iki entene teng metesih, Pak. Ora enek, wis medhok to yuk. Aku pegel. Medhok piye? Medhok. Wah, ora teko mburi rek medhok. Lho, bapak e mburi ki pengen pirsa lho. Ya wis kene aku pegel tenan aku. Pangetan. Tangane. Oi, ora tekane santai. Arep mumukan kok ngendi tangane. Karto. Mereka tarto. Sik to? Nggih, Pak. Sik aku tak tekok mbake. Mbak, ngapunten kalene teng pundi, Mbak? Kalenan. Lah iki kalenan lho. Arep ngopo to? Ajeng gua batang niki lho, Pak. Ra cedhok. Karena Marti gondelan dhewe siwi gondelan dhewe pokoke nah wis pedhok ngene alhamdulillah batange wis tak ku aku ya penak terus tak ndi pripun Pak perasaannya bagaimana jajar kalian dedek uncek ngeten iki masa deg-degan to Mas aku ra nyatek lho Mas kok iso deg-degan apa aku dikerasu tenan to Mas masih foto tangkuti to ya kok ya padha lanange lho dompet-dompet awas Mas ya mantel lho matur nuwun Mas matur nuwun sanget jenengan pung nyetake yen aku ki copet ngono dompete kon ngamanke mboten copet niki Mas mung mantan nggih neng upami entuk mamento lho nggih setore teng Slewo ora neng kowe no kok kang tumrap neng tanah Jawa Allah jigang kaya kancane entrane wae tekan-tekan omono Ora kok jigang ki ora. Ngene lho, jigang ngene lho, ya ta demes. Iki ki ora kok jigang. Apa? Nyat sikile ki cupet ra tekan ngisor kiri. Tak kira. Kang tumrap nang tanah Jawa. Agama geming aji. Pendadarane. Dawah keninggal katresnan saking wingking nopo ngajeng. Wingking. Monggo Mas. Nano. Ayo kita merono yo. Aku bawa kesini aja lah. Ngulon genti yo. Penak kene nonton campur sari. Nonton gundulmu sing dibayar kono kok. Sing ditontoni kono. Mah, gendong terus. Laku dhewe Mas. Niki guyuan kok Mas. Nggo digendong jarak 100 meter cerit.
apa kuwi wong gedhe sak meter jratrit-jratrit. Kire. Ora nggone supek kok dadi rono, golek sing aman. Garwane pun tiang kata ya ini. Garwane piye? Iki lagune iki romantis kok malah kepiye? Rasido. Hah? Kah, Rasido. Lah piye to? Anu delok Mas Uncek nggih, kanca TPA nggih. Salim sik yo, Salim. Salim weh, Salim. Lho. Salim yo kualek no. Adike sing ngene no. Adike sing ngono. Salim neh, Salim. Lho, kudune ora yo ngene lho kudune. Lah, adike sing ngene ta, ya ta. Ngono lah aku ora tekan lho. Kaya wis padha salah maneh, sebete ngambung kaya. Ki nyaket manten. Pak. Ya Pak Irwanto sik to. Bakule ayam. Nah, ki mulake kok Baskara MC-ne Uncek. Lah kan modele kaya ayam ngono dadi kan disuwun Pak Irwanto. Nggih. Pitik kate ya, Pak. Matur nuwun Pak Irwanto, mugi sehat, amin. Panjang yuswa, usahanipun tambah sukses kemawon. Nah, ngapunten mbok bilih kagungan kelangenan lelagon napa? Ngersake lelagon napa? Tembangipun menapa mbok bilih saged ngaturaken gak aturaken. Napa Pak Irwan? Napa? Mangkupura? Hus. Orang ngerti kok ngono kuwi kok. Cinta. Satu rasa cinta. Gaul apa yo? Gaul. Wah. Wah, juragan ayam kok dadi satu rasa cinta, cintane ayame Pak Irwanto. Iya. Ya nipun napa? Ibu napa? Buning sih napa? Lagunipun napa? Sami. Satu rasa cinta. Oh. Ibu idem pokoke, iya. Idem. Pokoke beda aku karo kowe ya. Yen bapak karo ibu kan kelangenane padha. Heeh. Yen aku karo kowe kan beda lagune. Apa? Yen aku kan ya lagune kijing miring. Aku? Kowe gang doli ya, Rek. Doli gundulmu. Aku yo mbayangke lho, Cek. Umpama, umpama lho ya. Umpama apa? Awakmu ki marane gang doli ngono ki apa ya dipercaya. Kuwi nggon apa kuwi? Nggon ngono wi. Ngono ki apa to? Film. Film berjalan. Oke, Tat. Ayo terus, Cek. Ya. Tak suwun aja lali pamalengku. Yuk, ya.
garwanipun kakang yayi? Dalam kacang mas. Seliramu pamit karo aku tekan seprene kok ora ana kabare. Apa nek bojo kok diangkat kaya piala? Kucruk. Nyemaki kok. Nyemaki, nyemaki. Mergane aku no kan nek diongso mengkis-mengkis dadi oh, mandek. Oh iya cakane diloro mengi oh, ya. Oh. Ayo lanjut. Tak suwonare anggar pasar buat angkat atau dindek oh, kayak pinter kok lantai pok oh. Kayak waktu tua ya modal mandek. Oh iya soalnya langsung dibablas sih gue sok menit melese yuk ya jadi gue mandek sih dipas ke sih lah yang goblok ya yang ngepas ke kuwi sok mesle murah dinget nih toh ya apa toh ki iki lo larase larase apa dong Ajeng Salim ke Salim para dedek uncak ke iya. Waduh dedek yang nganti bubuk lah. Aja lali kamalengku, oke pendekan mas, janji-janji ninggal katresnan nggih sembah nuwun masuk Mbak Suye permintaane tuan rumah ampun kesupen satu rasa cinta ya kuwi dipaske suasananipun.